Ojo ngeyel koyo babel Renungan padintenan Klasis Wonogiri Dinten Kemis Paing Selikur Januari kalehebu Selikur Sesarengan kalian kawulo Pendeta Wuri Ajeng Septaning Rum Saking GKJ Slogoimo Wawasan kita dinten meniko Kapendet Saking Wawasan Wahyu Bab Wolulas Ayat Pitulas Dumugi Ayat Kalih Doso kitab wahyu bab 18 ayat Pitulas dumugi 22 ingkang mekaten karo dene saking jurumudi lan para kang lelayaran tuwin para mantrus lan sake wong kang panguripane ana ing segara padha ngedoh lan padha weruh pegane geni kang ngobong banjur nguwuh-uwuh pangucapé Endi kutha Kang Madani kutha gedhe iki Banjur padha nguwur-wuri lebu ing sirahe sarta nguwuh-wuh kalawan nangis lan sesambat pangucapé Cilaka cilaka kutha gedhe kang raja penine dadi marganing kasugihane saking wong kang duwe perahu ana ing segara awet wis rusak sak jerone sak jam wai Podo bungao mergo soko iku his lan poro suci Poro rasul sarto poro nabi Sebab gustialah wis ndawai paukuman Marang kuto iku merga soko koe kabeh Mekaten panganika Gusti lan ingkang rahayu inggih menika sedayaa tiyang ingkang mirengaken panganika Gusti lan ingkang tansang Raos rasaaken lan ngstokaen ing gesangipun pasamuan ingkang kinasih wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus Nalika ing taunus sangang dosonan sinten tiyang ingkang boten tepang kalian HP merek Nokia, Utawi panjenengan tasih kagungan <laughs> nanging cobi sak menika wektal menika sinten ingkang tasih ngagem HP merek Nokia mbok menawi namung nggih saperangan alit utawi nalika jaman rumiyin Yahoo menika web portal ingkang paling ageng piyambak nanging wektal menika sinten ingkang tasih ngagem email Yahoo. Mbok menawi mboten kathah. Kata Katah-katahipun ingkang dipun agem email ing Google. Menika bukti poros sedherek bilih sak ageng-agengipun perusahaan, bilih mboten wonten inovasi, mboten wonten ewah-ewah, mboten badhe lestantun anggenipun lumampah. Wawasan Kitab Wahyu, bablas ayat pitulas dumugi kalih dasa ingkang kita gatosaken menika, Perangan saking wawasan kitab suci ingkang nyariosaken bab, Babel, Bab Karajan ingkang saestu ageng lan maju. Ananging wusananipun nemai kacilakan, amargi ngelawan dhatengng suwarga lan porro tiang suci. saha karajan menika mboten wonten ewah-ewahan ing gesangipun sedaya ingkang dados kamulyanipun Babel badhe sirna kita ingkang ageng menika badhe rusak awit pahukuman ingkang dipun tampi kita ingkang ageng menika mboten wonten ajinipun wonten ing ngarsanipun Allah Para sedherek ingkang binerkahan, kahan pangandika Gusti memulang kita sampun ngantos gesang kita menika namung mburu kamulian, ananging boten ngalami ewah-ewahan budi tumuju dhateng swargi menapa ginanipun kita menika kebak kamulian lan raja brana ananging boten nampi kamulian saking Gusti Aja ngeyel kaya Babel, mundhak cilaka wekasane. Sedaya kamelikaning kadonyan menika boten badhe nuntun dhateng kaswargan, namung damel kuciwa ing pungkasan. Sumangga kita dhetunga. Duh Allah, kawula nyuwun anyaring budi Supados gesang kawula ngalami ewah-ewahan. Amin.